saupama aku isih urip kumpul sarni, bisa uga anakku wis loro utawa telu. Saupama aku isih urip kumpul sarni, anakku mesti wis padha sekolah SD lan SMP. Saupama aku isih urip kumpul sarni, mestine manganku saben dinane kopen. Ora sakanane ngene iki. Saupama aku isih urip kumpul sarni, bisa uga saiki iki aku lagi piknik sak kulawarga menyang Bayat kono, munggah Gunung Jabal Kat. Podho bareng mangan-mangan sak anak bojo ing cedhak kompleks makam Ki Ageng Pandanarang. Saumpama ndak pikir-pikir, aku ki kok mung kaya urip ing alam pangangen-angen. Kabeh-kabeh mung saumpama ora ana wujute. Ndak eling-eling lan ndak itung-itung, wis ana 6 sasi aku urip tanpa wujud nyata ngene iki. Mung angen-angen lan saumpama tok. Lelakon kok kaya ngene. Iki kabeh ora liya akibat saka patrape bapak maratuwaku. Sing nuwun sewu, kurang pendidikan, kurang pengalaman, satemah kurang jembar wawasane. Aja kleru tampa, dianggep aku wong sing ora ngajeni maratuwa. Ora ngono. Aku ki ngajeni banget karo maratuwa. Nanging iki kepeksa aku ngrasani bapak maratuwaku. Awit aku kepengin nyritakake lelakonku. Ngene. 15 tahun kepungkur aku dadi guru wiyata bakti ing sekolah dasar. Nikah karo Sarni, uga guru wiyata bakti. Wong loro guru kabeh. Ning kabeh ora entuk blonjo. Jenenge wae guru wiyata bakti. Dadi yo mung berbakti marang masyarakat. Kanthi pangarep-arep sawijining dina diangkat pamarentah dadi guru pegawai negeri entuk blonjo saben sasi. Kanyatane nalika semono, setahun sawise nikah, Sarni katut diangkat pegawai negeri sipil. Ning aku ora katut. Wong loro rumangsa bungah. Saurane salah siji wis duwe blonjo ajek saben sasi. Mesti uripku sakeluarga bakal luwih bagya mulya. Batinku surak nanggepi nasibku sakloron sing mujur awit saka keparengi Gusti. Nanging sing tinemu tangis kasedihan nempuh awakku. Esuk-esuk dina Ahad, sire wong loro arep rekreasi nyang Candi Prambanan. Jebul aku ditimbali bapak maratuwa. Aku tak kondo. Rungokno Sardi. Ucape bapak maratuwa kanthi polatan sereng. Wonten dawuh menapa, Pak? Takonku kepengin ngerti. Nek wong jejodohan iku lumrahe wong lanang sing golek guna kaya. Banjur mene nafkah marang pawestri. Kuwi sak ngerti iku lho. Aku ki ngrumangsani wong bodho ora tau mangan sekolahan. Ning sak ngertiku wong lanang iku wajib aweh nafkah marang wong wadon. Ya ngono ora? Leres, Pak. Aturku kanthi rasa wiwit ora kepenak. Lah gini ngerti. Njur awakmu ki kepriye?
kowe iki wong lanang malah dadi tanggungane wong wadon. Bojomu pegawai negeri belanjane akeh. Kowe mung kari mungan mangan karo ngutang-ngatung nyadong nafkah saka bojomu. Andek puno malah kober arep seneng-seneng plesir nyang candi Prambanan. Duit sing kok anggo sangu plesir, ngebis, jajan, seneng-seneng iku kayane sapa? Kabeh dicukupi bojomu. Kuwi jenenge kualik. Kudune kowe sing nyukupi kabeh kebutuhane uripmu sakeluarga. Nanging kowe-kowe malah mung ndompleng bojomu, nunut kamukten marang bojomu. Inggih, sampun. Kula mboten estu dolan dhateng candi Prambanan. Saurku nyapih perkara. Ora mung kuwi perkarane. Saute maratuwaku kanthi swara atos. Iki perkara uripmu. Jejodohanmu karo anakku ki tenemu kualik lan jomplang. Kudune kowe ki isin ngepek bojo sarni anakku. Sebab ora bisa ngayani malah njaluk dikayani. Nalika iku sarni bojoku nyaket omong marang bapakne. Pak, iki rak mung kahanan sauntara wae. Mengko setahun rong tahun manah rak Mas Ardi uga bakal diangkat dadi pegawai negeri. Mubarang durung kelakon ki aja dipesthekake. Saute Pak Maratuwa. Apa kowe wani mesthekake nek setahun maneh kowe isih urip? Sopo sing bisa mesthekake lelakon besok? Sing genah saiki. Kowe belanjanmu akeh. Bojomu mung kari enak kepenak ngrasakake. Kemenangan bojomu. Kekalan kowe. Aku ki wis rekoso nyekolahake kowe ndak rewangi numbuk bentus keringet ditus-tus. Supaya uripmu bagyo mulya. Bareng wis ana asile. Jebul dudu kowe sing ngrasakake ning malah wong liya. Mongko kudune iki dheweke sing wajib mbagiake uripmu. Pokoke aku ora lila. Krungu ucape Bapak Maratuwa manggono, aku takon. Kersanipun Bapak kados pundi? Anakku kudu kok pegat. Sakala sarni jerit. Terus nangis keloro-loro. Aku dhewe wis ora kuat ngempet rasa wirang. Ajining diriku muncul nukulake wangsulan. Inggih, Pak. Kula ngrumaosi mboten saged nyembadani estri. Mila sarni badhe kula pegat. Aku numpak sepeda ontel bablas nemoni pejabat kantor agama lapor pegatan. Let rong minggu wis kelakon aku lan sarni pegatan. Wiwit iku ora ono sing dak pikir kejaba mbudidaya murih aku enggal bisa diangkat dadi pegawai negeri. Nanging dumadakan ono welingan saka sarni. Ngajak ketemu ing pereng Jabal Kat. Ing isor wit Trembalo. Ing kono biyen aku lan dheweke padha ketemu ngiket janji bakal urip bebarengan. Batinku tambuh-tambuh. Ana apa maneh si sarni iki? Ora wis dudu bojo maneh to. Nalika wis padha ketemu kanthi magep-magep dheweke kondo. Mas, apuranen bapakku sing wis gawe seri hatimu ya, Mas. Ojo ngrebuk bapak.
saurku tegas. Kandakno, apa perlune kowe ngajak ketemu? Tur kudu ana kene. Ngertenono, Mas. Aku wis ping pindho ora wulanan. Tegese rahimku iki wis isi anakmu. Mula nadyan aku wis dudu bojomu, wis ora bakal amur turu. Nanging yen besok aku nglairake jabang bayi, ndak jaluk sliramu aja selak. Iki anakmu. Iki bukti katerangan saka dokter sing mriksa aku dek wingi. Dheweke ngulungake surat katerangan dokter. Ing kono ndak waca cetha. Sarne wis mbobot umur 7 minggu. Sakala lambeku bungkem ora bisa kumecap. Batinku sambat-sambat. Lelakon kok kaya ngene. Kudune sedelo maneh aku lan Sarni ngrasa bagya mulya mapak laire anak kapisan. Nanging tinemune kok malah kosok balen. Kasedihan lan panandang kang ndak rasakake. Maneh-maneh aku ngrasa iki akibat tangkepe bapak marotuwa sing kurang pendidikan, kurang pengalaman. Nanging rumangsa pinter satemah cupet panemune. Nganti sauntara nganti atiku rada sareh. Terus Sarni ndak rangkul, ndak bisi iku pinge. Dek, aku titip anakku. Upenono sing hati-hati lan gemati. Muga kanthi lantaran anakku iki, besok aku lan kowe bisa bali kumpul maneh. Dheweke ora bisa kumecap apa-apa. Mung nangis mingsek-mingsek karo ngrangkul aku kenceng banget. Nganti sauntara. Nganti akhire dheweke bisa sareh. Nguwali rangkulan karo kondo. Mas, mudiyo amrih sliramu enggal diangkat pegawai negeri. Mengku awake dhewe njur balen. Aku pancen arep mbudidaya sabisa-bisa aku supaya diangkat. Nanging aku tetep ngugemi tekad. Metu dalan kang lurus supaya uripku berkah. Saiki awake dhewe kepeksa kudu pisah. Senajan abot rasane. Iki lelakon, Dik. Adile mung kudu dilakoni kanthi rila. Banjur wong loro padha pepisahan kanthi ati keronto-ronto lan kebes dening keluh kesedihan. Keprungu ucape magep-magep. Sugeng pepisahan. Nanti ketemu besok maneh, Mas. Bubariku aku mbudidaya tenanan. Aku sowan marang kepala bidang sekolah dasar ing provinsi. Nyuwun pirsa apa isih ana kalodhangan aku bisa diangkat. Bapak pejabat iku dawuh, "Mas, isih ana nggon loro. Nanging kudu gelem ditugasake ing Karimun Jawa lan ora kena njaluk pindah nyang daratan Jawa yen durung tugas ing kono apese 15 taun. Saguh ora?" Tanpa mikir akeh-akeh langsung wae aku matur. "Kula sagah, Pak." "Sedaya dawuh kula estokaken." "Bagus. Ora nganti sesasi surat pengangkatan pegawai negeri bakal dikirim menyang alamatmu. Yen wis kok tampa,
enggal ngedepok Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Jepara nyuwun nota tugas. Ngesto akan dawuh Pak, lan matur nuwun sangat. Aturku nuli nyuwun pamit. Iku lelakonku dik semono. 16 tahun wis ndak lakoni tugas ing Karimun Jawa. Lan wiwit 6 sasi kepungkur aku bali ing tanah kelahiranku. Tugas ing salah sijining sekolah dasar. Nanging uripku malah dadi sepilan ngelangut. Saben dina mung katut katiyup ing angen-angen. Saumpama tanpa ana wujute. Arep nglacak kahanane Sarni wektu iki, atiku mamang. Malah ana rasa kuwatir. Mengko yen Sarni tetelo wis diwengku wong liya, saiba lara lan perih atiku. Nanging arep nglalekake ya ora bisa. Malah saya suwe saya katon-katonan citrane. Wekasan dukul gagasanku. Kepengin napak tilas lelakonku karo dheweke mbiyen. Aku eling. Mbiyen padha ngiket janji ing ngisor wit Trembalo pereng Jabal Kat. Banjur sadurunge lunga mbiyen, ketemu maneh ing kono. Dheweke kandha yen wis ngandhut anakku. Banjur padha ngucap sugeng pepisahan ing kono. Krono gagasan iku, dino Ahad esok aku geliak-geliak numpak sepeda motor menyang Bayat. Nitip pake sepeda terus munggah menyang pereng Jabal Kart. Denguk-denguk ngalamun ing ngisor wit Trembalo sing saiki wis dadi wit gedhe Rembuyu. Ngadepake zuhur, aku lagi ninggal papan kono. Banjur kaya dadi pangkulinan. Saben Ahad esok aku merono. Ngalamun, ngangen-angen endahing lelakon. Lan ngenesing lelakon dik semono. Indah nalika aku ngiket janji. Ngenes nalika aku pepisahan. Ndak etung-etung wis kaping 6 aku dolan merono Ahad esok. Lan esok iku dino Ahad sing kaping 7. Aku numpak sepeda motor kaya adate. Uga kaya adate aku njujuk ngisor wit Trembalo. Ngalamun. Santoro aku tengok-tengok ing kono dumadakan ana bocah wadon remaja teko. Aku rada kaget. Bocah iku nganggo klambi, celana dawa, lan kudung sing warna lan mutipe persis kaya sing kulino dinggo Sarmin biyen nalika lagi pacaran karo aku. Ora seronto bocah iku ndak takoni. Kowe apa mung dolan dhewe, Nduk? Mboten, Pak. Kulo kalian ibu kok semaure. Oh ya wis. Jenengmu sapa, Cahayu? Kulo Siwi, Pak. Omahmu Cawas. Aku rada geter. Cawas. Aja-aja iki anake Sarni, anakku. Ibumu kok ora bareng kowe? Lah, ibumu ana ngendi? Nembe tumbas jajanan, Pak. Mangke nggih badhe mriki. Kulo kalian ibu asring lungguhan wonten ngriki kok. Bapak kok inggih remen lenggah ngriki? Edum, Dok. Sahurku cekak. Nanging batinku ngudo rasa. Aja-aja iki anake Sarni tenan. Sok dijak mrene mergo ngeling-ngeling lelakon kepungkur. Lagi wae aku gagas ngono,
lan arep takon jenenge ibune sapa. Jebul kupingku krungu swara alok. Siwi, kuwi bapakmu sing dak critakake wingi, Nduk. Kuwi bapakmu, Nduk. Durung nganti aku sadar, ana wanita nyaket terus ngerangkul aku lan ngeret bocah iku diajak rangkulan pisan. Walah Mas Ardi, akhirnya ketemu maneh ana kene. Aku lagi sadar, iku Sarni, tegese bocah wadon iku anakku. Ndak ambungi pipine sengak-sengok. Anakku ngger, kowe wis perawan, ayu kaya ibumu. Wong telu padha tangisan, tangis kabungan nganti sauntara. Sawise sareh aku takon, piye kabare bapak ibu, Dek? Ibu isih sehat, Mas. Nanging bapak wis sedo 5 taun kepungkur. Dek Sarni, selak ora sronto, ayo saiki nyang Cawas. Aku arep matur ibu, awake dhewe bali urip kumpul maneh. Kuwi sing ndak arep-arep, Mas. Saure Sarni. Banjur bareng-bareng mudun saka pereng Jabal Kat. Batinku ngucap, Gusti, alhamdulillah. Paduka sampun mbikak koreneng kabagyan kangge kula sak kulawarga.